Pulau Silah Damayanti aksen 20 meranake Ani. Pulau Latifah Anu aksen 19 meranake Cahya. Pulau Negeri Musiton aksen 40 meranake Ika. Pulau Baisi Sofia Putri aksen 11 meranake Mana. Din sudah tugas dong. Tugas apa nak? Tugas bisa jawab yang di LKS itu. Ya Allah, lali aku nak. Aku nyontoh. Belum aku malah ketawa. Hehehe. Anu nak, kan biasa tak teka nikah, ya? Iya, aku nek wis aku contohnya ya. Oke nak. Oke, Din. Ika Cahya Ani. Dina. Kalau aku terus menuju suruh. Wes Kadin. Aku nyontoh gak sih? Ya Din juga ya terus beneran kalau aku belum. Hehehe, bener aku benar kata sih. Oh, Kadin jadi lagi kan. Hehehe. Ada balik aku ya? Ya Din. Din, lagi apa? Lagi garap tugas Jawa ki lho, Bos. Loh, enek toh. Aku durungi oleh nyontek ora, Din. Masalah iki aku nyontek Ika, kowe nek arep nyontek iki kudu omong Ika. Alah, gak usah, gak apa-apa. Engko tak ajak dolan. Dolan ning endi? Ya dolan ning mall, belanja, engko tak tukokne. Ya wah, ya wis mau gelem aku wong bolo kuwi jarang ngejak aku dolan. Lah biasanya apa dolan? Iya pun tapi jarang pol, nah dolan Caca iki kok udah sibuk sinau. Yuh, sinau terus apa ora kesel? Sesekali mbok ya metu. Aja mung sinau ae, kok pinter-pinter wae. Ya aku mbiyen ki mikir ngono Put, tapi ki nak metu ki ya butuh duit akeh, boros. Alah nyapu emange, nyeneng awake dhewe ora masalah. Urip mung pisan ae kok. Piye gelem ora dolan karo aku? Ya wis lho Put, gelem aku melu ya. Ya aku mulai sekolah ya, aku tak info. Aku lah nyontoh sik pura ki. Ya gampang. Sip. Bisa ya. Dina yo. Ayo Put. Rasa gak sih Dina saya gak ngono nek dhewe. Aku yang ngerasa mergo saiki wis sekolah karo golongan kita. Iya, aku saiki malah ngerasa saiki malah kita gak kamu. Kan saiki karo golongan itu ya. Yo, sombong iki lho. Ayo. Golongan itu ya. Saiki malah karo golongan itu pernah didelok. Ya tapi lho nek sedangan sing koyo Biyen lho kok gak ngeling nyontoh PR karo ning sapa. Dolan mbek sapa, dolan mbek sapa ya udah karo awake dhewe. Nek ngono wis menurutku sekaluan. Alah yo kene, ndak perlu ora wong kok. Kamu perlu ada sami wae. Wae gak habis udah. Wes kan